Halo dulur, tak sepino lokasi dangdut Soundship di dusun Nglegok desa Sukorejo Sumber ya lor. Lagi aku nyebal-nyebal ke desa Telaga Tunggal Gresik iku mau lor. Lagi jalan Sumber arah perapatan Lando iki lor jalane lor. Lagi cuacane cerah lor pas nyuting dino iki mau lor. Nah iki ngliwati gapura dusun Sering desa Randu Agung iki lor isih mengetan terus lor. Nah iki wis teko gapurane desa Sukorejo lor. Aja lali ya lor, dangdute Soundship iki hari Selasa 2 Juni ya lor. Tiwas kliwat dina malah rene rano panggunge lor. Bintang tamune ya ayu-ayu karo suarane ya apik-apik lor. Engko sing dobi dondang merapat ya lor neng dusun Nglegok iki lor. Nah iki ana pertigaan SD iki belok kiri lor, langsung lurus mengalor. Lokasine iku satu tempat karo sing ana ketoprak wingi lor pas sedekah bumi nanggap Agung Budaya wingi lor. Biasane daerah Nglegok iki nak sedekah bumi ya nanggap ketoprak terus dangdut ngene iki lor. Dhisik ya tau ana voline barang lor, saiki gak ana lor, mok dangdut karo ketoprak tok lor. Lokasine ya sekitar 50 meteran meneh iki lor teko lor. Nah iki engko kabare jarene parkire gratis lor. Jarene pemudane iku mau tak takoni pas nyepil mau lor. Lah iki wis ana bakul-bakul ning kene lor dadi gelari ning kene. Lah iki Pak Sumarlan Hasim iku lor. Bakul trampolin. Lah iki apa lor, panggunge wis ketok lor. Ayo lor ndang merapat ramaikan pokoke dangdute ben seru.